lan saking sepuh Nuswantara Hamemayu Hayuni Mataram Hamemayu Hayuni Mataram Hamemayu Hayuni Mataram Biyung Ibu Induk Peradaban Dunia Jaya Jaya Wijayanti Lemurian Medang Kamulian Atlantis Mojopoid Mataram Kahyangan Melepih Nuswantara Mugi Rahayu saking Gunadi Surodiro Joyoningrat Sukapresto dan Bangastuti. Masih dengan Muhammad Mahfud, reporter tim Atlantis, aktivis lintas peradaban Indonesia. Berkah Gusti ingkang Maha Kuwasa biidznillah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Gusti ingkang akaripun kula kali Kang Mas Allah Masukun Asyamsi berkah laku lampah yang kepunen leluhur sak tanah Jawi, tanah Nuswantara, tanah ingkang gemah arifah wah sinau kabupaten Gunung Karto Raharjo, negeri ingkang panjang akunjung ukir pasir wukir mugia dados negeri ingkang mulia ingkang luhur malih saking kala bendu kala dumugi kala subuh kita sambut 1 abad 100 tahun kemerdekaan negara kesatuan Republik Indonesia menuju zaman keemasan. Alhamdulillah, sebelum kita sowan nanti secara pakem kita akan minta arahan, kita wawancara dulu agar kita nanti masukkan ke channel YouTube saya dan untuk kita soundingkan, kita komunikasikan, kita sosialisasikan, kita publikasikan kepada generasi bangsa Indonesia, khususnya generasi milenial, generasi Z, agar tidak lupa bahwa semua yang bisa menikmati hidup di zaman kemerdekaan negara kesatuan Indonesia, menikmati segala yang ada di Nuswantara Indonesia, alam yang indah, pangan yang melimpah, semua biiznillah Rasulillah karena izin Tuhan Yang Maha Kuasa, tapi karena berkah dari perjuangan Eyang Kepunen Leluhur, salah satunya adalah Mahaprabu Maharatu ingkang sinuwun Gusti Panembahan Senopati. Beliaulah raja pertama di Mataram Islam yang substansi, yang welas asih rahmah lil alamin, atau Mataram Muda, melanjutkan Eyang Kepunden Leluhur beliau yakni Mataram Purba. Kita akan wawancara mendalam bersama sesepuh ini, sepuh di sini, dan alhamdulillah berkah Gusti Allah Rasulullah diperjumpakan. Kita tanya-tanya dulu ini dengan juru kunci yang menjaga, memelihara, merawat tempat yang begitu indah, Kahyangan ini indah sekali. Suwargo itu maknanya indah, nikmat, tinggi, luhur. Argo itu pegunungan, gunung. Aksara telah mengejar rasa. Kita nanya beliau abdi dalam Keraton Surakarta Hadiningrat, kalau tidak salah ada info. Sebelumnya kenalan rumiyin, saya Mas Mahfud tahu saking asli Kebumen tapi makarya wonten Ngaido Hadiningrat. Bapak asma sinten? Oh malah Rahayu saking Gunadi. Ini sejarah. Sing Bapak enaknya bahasa Indonesia atau bahasa Jawa? Bahasa Jawi mawon nggih, karena kita mau mengembalikan to. Memang apunten, dalem klebet abdi dalem saking Ngayogyakarta dipun paringi Rahayu asma saking Ngersa dalem Atus basa. nggih menika Mas Suraksa Warih Moyo. Mas Suraksa Warih Moyo. Nggih, dalem Mas Suraksa Warih Moyo, namung nami asli kula Suwarto. Aslinipun Bapak Suwarto. Monggo. Ini sejarah dalem selaku juru kunci punden Kahyangan mriki, pertapan Kahyangan mriki. Ini sejarah Kahyangan petilasan pertapaanipun Raden Danang Sutawijaya utawi Panembahan Senopati. Ini sejarah beliau bertapa wonten iki pertama wonten Selo Betek kala wau. Selo Betek ingkang wonten ngandhap. Wonten Selo Betek ingkang pertama. Namung wonten salebetipun
Sila Betrek piyambakipun dereng pikantuk ilham namung piyambakipun kepanggih kalian Nyai Puju. Nyai Puju menika asli penduduk mriki. Gamelanipun pados Ron Puju saha kajeng wonten wana mriki kepanggih Raden Danakawijaya dipun utus ngladosi napa sak ingkang dipun betahaken sak dangunipun wonten kayangan iki. Gandeng wonten kita sawetawis dangu dereng pikantuk ilham pindahipun wonten sak ngandhapipun Sela Payung ini. Miturut sejarah salebetipun wonten sak ngandhapipun Sela Payung dipun susul kalian Nyai Widyanangga. Nyai Widyanangga menika abdi pinasih saking Kanjeng Ratu Kidul ingkang dipun utus nyusul Raden Danakawijaya wonten kayangan iki. Kepanggih wonten iki piyambakipun dipun janji kalian Kanjeng Ratu Kidul mbok bilih dereng dipun susul piyambak kalian Kanjeng Ratu Kidul Nyai Widyanangga kala mboten pikantuk wangsul ngidul. Gandeng menika sampun badan alus. Abdi kinasih sing Kanjeng Ratu Kidul. Mboten kepareng wangsul ngidul saderengipun dipun susul Raden Kanjeng Ratu Kidul. Nah, ndelalah dangu-dangu dipun susul piyambak kalian Kanjeng Ratu Kidul kepanggih wonten sak ngandhapipun Sela Payung niki Kanjeng Ratu Kidul ngendika mbok bilih Raden Danakawijaya menika kersa mundhut garwa kalian Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul sanggup bantu menapa kemawon ingkang dipun kersakaken Raden Danakawijaya. Miturut sejarah perlunipun utawi tokonipun wonten sak ngandhapipun Sela Payung niki siramipun wonten inggil wonten salebetipun kedung pesiraman. Salatipun wonten sak inggilipun kedung. Wow, kula sasih kedawuhan menika lebih keras. Nggih, gandeng menika klebet kersanipun Raden Danakawijaya. Tapa wonten kayangan iki badhe babat wana mentaok. Ndalah pas nembe lelangenan wonten salebetipun kedung pesiraman. Antawisipun Raden Danakawijaya saha Kanjeng Ratu Kidul kamanusan. Ingkang manggi Ki Puju. Ki Puju mlebet wana mriki tujuanipun madosi Nyai Puju. Dereng ngantos pinanggih Nyai Puju, Kanjeng Ratu sampun mangertos rumiyin. Mbok bilih sampun kamanusan, Kanjeng Ratu kaget. Sak kagetipun Kanjeng Ratu kala wau nyaut tasbih ingkang kagem pirit Raden Danakawijaya mawut wonten salebetipun kedung. Sak mawutipun tasbih kala wau Raden Danakawijaya ngendika, "Oh ya tasbihku mawut ana kedung kene ora apa-apa mungsuk. Lawasing galih yen ana anak putuku sing napak tilas ana punden kene. Pertapanku kayangan kene. Nemokake watu utawa nggunakake banyu saka kene kena kanggo piandel." Gandeng nggih sampun kamanusan Kanjeng Ratu Kidul ngendika mbok bilih Raden Danakawijaya sampun kepareng lengser saking kayangan iki. Saderengipun lengser saking iki Raden Danakawijaya ngendika, "Oh iya nek kersamu kaya ngono aku sanggup dadi garwamu sak turun-turunku ratu tanah Jawa. Mung aku duwe penjaluk abdi kinasihmu Nyai Widyanangga tak jaluk njaga utawa ngratoni punden kene sak lengserku saka kene lho jarangan." Santengaken Nyai Widyanangga sanggup njagi utawi ngratoni punden mriki sak lengseripun Raden Danakawijaya. Namung piyambakipun nggadahi penyuwun kalian Raden Danakawijaya. Penyuwunipun mbok bilih mangke Raden Danakawijaya saged jumeneng nata. Saben taun nyuwun dipun kintuni gantos maksudipun gantos ageman. Pramila ngantos sak menika wonten ladang saking kraton. Ya Yogyakarta. Nah, sak sampunipun ngaten Raden Danakawijaya lengser saking mriki lajeng sak lengseripun saking mriki lajeng babat wana mentaok saged jumeneng nata bergelar Panembahan Senopati. Sak sampunipun Panembahan Senopati
dangu-dangu dipun tapak tilas kalian Kanjeng Sultan Agung Ganyokrokusumo sami tokonipun wonten mriki. Bilih menika sejarah singkatipun babakan pertapan kayangan iki amargi Raden Danaka Widoyo menika kebet putra angkat saking Sultan Hadiwijaya ingkang dipun paringi warisan sithik ingkang wonten wana mentawak kala wau. Dadi dipun babak gandeng menika kebet wana ingkang wiwit dal menika dipun saranani lampah tapa brata wonten kayangan menika. Lho bilih menika sejarah singkatipun, Pak. Matur mbah nuwun ingkang kasmata pindang dados repote foto warta kawula dados nyuwun anggenipun perso ninggah Sampun pendahanipun dijalanipun biasaken. Nggih, dalem kebet abdi dalem saking Ngayogyakarta sampun turunan kaping 7, Pak. Kaping 7 Saking Nyai Widyono, saking Nyai Puju kala wau. leluhur Nggih. Nyai Puju sak pengandap sih. Paham, Mboten hafal nggih. mboten hafal. Sesugeng nek itu niku berarti napa? Utek-utek gandeng Utek-utek. Utek-utek. Nggih. Nggih, sak lajengipun Bapak saderengipun kawula mangke kaliyan Mas Sowan Gusti Panembahan kanthi Sak menika klebetipun nggih. petilasan pertapaan. Petilasan. Kathah ingkang sami napak tilas wonten mriki sedaya namung nyuwun dumateng ingkang Gusti raos Allah. Ya Allah. miturut keyakinanipun piyambak Nggih. dalam selaku dipuji namung dinikakaken utawi nderek ndedonga. Mugi-mugi Amin. ingkang dipun suwun sageta dipun kabulaken kalan ingkang lawas kanthi lantaran para pebunden ingkang sampun nate kabulaken. Nah, punika saklajengipun saderenge badhe sowan secara resmi miturut kawula nggih pinaosa santri namun kawula ngagem Jawi nggih namun keranten memang kantor Ingkang saling aturaken kalawas sedaya namung miturut Sesuai keyakinanipun. Miturut keyakinanipun nyuwun kalan Gusti Gusti ingkang Maha Waos lantaran para pebunden ingkang sampun nate kabulaken. Nah, kate tata kalian itu berarti itu mawon. Nggih, nggih senajan nggih. Iki nggih. Menika mboten kok kita desan papan utawi silanipun kalan kalianipun mboten kita namung kita desan nangkos kanthi lantaran para pebunden. Punika sembarang ini. Oh mboten menika namung sak barengipun menika wonten bangsal-bangsal menika kan kaya mesti iki. Menika nang dipun istilahipun dipun dalem ngaten. Oh tidak sanes. Betul. Menawi keturunipun inggih menika. Berarti tata caranipun ingkang pakem berarti saenipun sesujur ya ingkang sedaya. Terus untuk selo ingkang inggilipun kagem salat Nggih, sujud. menika sak menika dipun padel. Oh, nggih. Menika kesolatanipun. Nggih, mangke berarti leban itu pembelaan Dipun kan matakan Islam. Oh, beres mataran. Oke, demikian luar biasa informasi langsung dari narasumber utama Bapak Suwarto dengan Asmu Abdi Dalem saking Keraton Mataram Ngayogyakarta Hadiningrat Bopo Sinema Surakso Raksa waris Wari Mulyo yang sudah sangat detail menjelaskan sejarah atau kalau dalam bahasa Arab syajaratun dari mulai biji keluar akarnya mencengkram di dalam bumi agar kuat muncul tunas batang dahan ranting daun berbunga dan berbuah yang ada 3 lapisan kulit ada dagingnya yang segar yang manis kalau kita memang sesuai dengan pakem yang benar betul dan benar atau beneran benar sampai kembali ke biji kita tanam dan arahan beliau sekarang
Tadi saya sama kakak sudah berwudu, tapi memang dawuhnya ngalah berkah sendal apa namanya asmon itu gedung persiraman, dan di sana ada papan kesolatan. Kita ke atas dulu, kita akan kesuci di sana dan sholat di sana. Setelah itu nanti kita akan baru ke sini untuk ngadep di Kang Sinuwun Panemon Senopati, dan nanti Mas Sugeng akan memimpin dengan bacaan kalimah thayyibah kelawan tahlil secukupnya. Saya yang nanti dengan pakem leluhur Jawi, mudah-mudahan kita akan manunggal dengan luhur dan dapat berkah dari Allah, Rasulullah, Gusti Maha Kuwas. Dan tadi hanya satu tujuan kesini, mencari ridho Allah, mencari kasih sayang, welas asih, keselamatan, kesehatan, kekuatan. Saya, kakak saya, berarti di sini kita doakan Bopo Warto juga bersama keluarga, putra waya, saudara, agar juga sama diberikan welas asih. Dan hanya demi satu, yakni kita ada misi untuk bagaimana kebangkitan kembali leluhur Nuswantara, kemuliaan kembali negara kesatuan Republik Indonesia, dan bersama dengan para kolega yang kemarin juga sukses menyelenggarakan acara internasional The Lost and Science Civilization, peradaban yang hilang, kita akan kembalikan satu padu. Kita akan berjuang untuk memuliakan kembali leluhur kita yang selama ini oleh oknum-oknum tertentu dianggap primitif, dinamisme, animisme, dan sebagainya. Kita buktikan bahwa leluhur kita adalah leluhur yang memang dengan izin Tuhan yang Maha Kuasa, Gusti Maha Kuasa sebenarnya sudah sampai ke luhur manunggal, jagat alit, jagat agung, jagat langit manunggal yang Gusti. Kita minta izin kepada Bopo Warto, kita sesuci dulu wonten inggil mangke badhe mandhap melih. Setelah itu ada arahan lagi Bapak tegak gitu. Nah, mangke sebagai tali asih punika nek perkara mriki menika khas nih tentang punika. Nggih, matur nuwun. Oke, demikian tolong Mas Sugeng yen izin Bopo Warto disut Mas. Yang izin kula pareng video iki nggih. Nggih, kula tak minggah riyen kalih kula video area punika. Punika ingkang kami nggih. Selo punika nggih. Selo punika nggih ingkang iki. Selo payung nggih. Punika namanya selo payung. Yang izin dulu Bapak. Oke, Mas Sugeng, terus kita video. Nyun sewu, nyun Ini Mas. Masih dari situ. Ini kita lihat area situ disut ini. Oke, itu area yang sangat indah sekali. Terus, oke. Jayalah Elang, Raja Wali, Garuda Pancasila, bisa terus sama sambil jalan-jalan. Terus. Terus. Ini ada tulisan di kertas. Ini tulisannya disut Selo Payung Nyai Widoyonggo. Oke, terus langsung dari sini Mas. Betul. Oke, demikian dulu sementara kita akan kesuci di sumber mata air di atas dan tempat tangannya masuk jangan lupa di selatan. Setelah itu kita akan sowan membaca kalimat thayyibah tahlil, dan juga kita akan coba meninggal dengan energi frekuensi vibrasi di bumi, dan nanti juga mudah-mudahan terdapat arahan dari Bopo Warto. Demikian rahayu-rahayu, jaya-jaya wijaya Lemulian Atlantis Poe Mataram Nuswantara Merdeka. Ya tak biarin Bopo. Ini muter kata. Dia ora gelem anu didik, Dalam. urung anu. Oh, nggih. Ya.